Monggo dipunutarakan ada bokong simuknya Indonesia sesarengan Dewa Dharma nyampur sarinya Indonesia Rizky Audio Gumilang. Ditelateni kabeh nak. Sopo beren kabar
Terima kasih matur suwun. Kita paling aturaken gunging panuwun yang tanpa pemindhan. Kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Zubaidi dan panjenengan Budani ingkang sampun kesah timbali kula sakoco saking Dewa Darma Campursari saking awal beguwi akhir. Menawi anggen kawula paripasugatan wonten tembangan Campursari budaya Campursari. Wonten Klinta Klentu ugi boten ngresemaken manah panjenengan sami kawula saking keluarga ageng Dewa Darma Campursari nyuwun agunging samudra wangsami. Kawula Timbul Jaya nyuwun pamit, Dewa Darma nyuwun pamit, Rizki nyuwun pamit, Gumilang ugi nyuwun pamit. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun.